Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku lagi baru wae ocek-ocek yo guys yo. Iki wis tak oceki kabeh. Aku kita nyiram iki lho. Iki tak nyiram pelemku. Berak tiga-tiga iki berlemu. Ceritane pelem itu tukulan guys, aku tak ngojaki ngono kan kadang-kadang kuwi tak buak ning kene pelem isine lho lalae tukul iki pelem iki walah wo anu iki kembange jan akeh iki udakara pelem iki wis ana sekitar 10 tahun dek kakek gelem wong pisanan iki bisa tahu wah pisan itu wae loro posisi. Lah iki ketoke kok. Iki saka pelok dadi niki gede-gede menawa permen. Iki lho guys, hari ini lek guang dinone Selasa yo. Iki lek guang nggawa buah yo iki wae guys. Ning nggonku buah iku regane lagi viral guys apa larang. Jadi ini doang kok dodolan hari ini ya wis kira-kira aku kulaan iso bati lan aku kira-kira kulaan iso mubeng. Jadi ini cek dikongkon kulaan karo buah-buah sing ekstrim ora ngatasi guys. Buah ekstrim itu buah apa le? Buah iku lho. Buah haya. Wis ngene iki guys jenenge rujaan guys ngene iki lah. Desa iku buahe iku ya kadang-kadang lek lagi musim akeh ora musim ya ora ana wingi musim jambu mung sedelok ya aku bendino nggawa jambu wae iki jambu wis entek do dipangan uler wong bodho ngaku pinter dadine aku ora nggawa jambu guys. Tak perkenalkan hari ini untuk anda nanti yang senang kulineran rujak lek ketemu karo Pio Agung Bino karo Wang Sesle Raden Kanjeng Dimas Ugro Seno Aryo Wicaksono nggih menika gruang rujak mijil saking Tanah Jawi Desa Pilang Kecamatan Pandeglang Kabupaten Blora Jawa Tengah. Piagunge kados mekaten menika yuswanipun kula niku nembe swidak kurang sithik ketingalipun nek wonten ing kamera niku tesih timur niku napa timur niku sik nem-neman ingkang tansah gawe penggalih niku lerem wonten ing Subasitaning tresno wonten ing manah paduka panjenengan. Nggih para sutresna ingkang kula tresnani. Niki rujak kula niku mboten kathah niki werninipun antara lain menika niku enten semangka. Semangkane nggih ngeten iki, semangka rujakan niku menawi terlalu mateng niku kepyar. Dadine nggih rada magel-magel pripun ngoten nggih. Niki semangka niku rek dodol niku kula sairis ngeten niki 1000. Nang biasane nggih mboten enten sing tuku irisane mboten enten. Niki kangge rujakan wong khusus jane kangge rujakan. Nanging nek menawi panjenengan ngersakake nggih kula paringi mawon. Tuku kok paringi. Kula paringi nanging tuku niki setunggal. Lah lek melon niki pira lek sairis nggih sami mawon. Kula lek melon niku nggih 1.000 mawon. Mboten usah larang-larang. Nek teng desa niku tek didol larang niku dicireni kalih sing tuku. Beda nek teng kutha niku peredaran dhuwit kathah teng mriku kathah pabrik kathah perkantoran nggih kathah. Pokoknya nek kota niku peredaran duit itu lebih banyak daripada di kota. Jadi jenengan ning kota niku adol
napa mawon didol niku nggih payu mawon, wonge mboten komplain, wonge mboten nyireni. Lah ning desa niku wong sing tumbas nggih niku mawon. Dadine mboten regane niku nek mboten saged terjangkau niku dicireni ora ditukoni, akhire ya ora payu dagangane. Nggih siji loro wonten niku kadang-kadang kepanggih kalih para sutresna ingkang boten para sutresna boten asli saking tanah kula niku nggih. Biasane niku piyambake tukone wong anyar kaya kenal niku tukone 10.000 alhamdulillah. Padahal kula niku ditukoni pira tak dulu. Lah iki sakniki wonten nanas. Panggilan kula niku nanas larang. Makane tiyang niku kula aturi pirsa menawi badhe ngersake nanas wonten ing stan Guang Rujak niki nggih stan Guang Rujak niki menawi panjenengan ngersake nanas saking pihak Bina karo Kang Sesilih kala wau kula aturi niki 40.000 niki saiki sing 40.000 dan jenengan nyang neh diolah kula niku wong gampangan mawon 2.000 niku kelarangan nyang apa 1.500 teh itu 1.000 nggih nganu. Niki 1.000 nggih kebanget niku 1.000 niku. Kula sing ya jan nggih. Ini pun bathi kula niku 1.000 nggih bathi niku. Nang gedhi niku niku. Niku tumbasane kula wau ki papat niku 20.000. Niku rak sing tumbas kula nang nek sing tumbas mboten kula niku papat nggih 40.000. Iki enten bengkowan lho. Bengkowan niki regane nggih spiral tengen kula niku regane niku bengkowan niku sekilone niku 7.000. Murah no Lek, murah napa bengkowan niku padha karo nimbang watu kok murah. Sekilo niku isine pira. Menawi panjenengan ngersake niki bengkowan nggih. Bengkowan niku kangge saged tombo lambung. Dan jenengan lambung jenengan kronis kula aturi pirsa carane pripun bengkowan niku. Bengkowan niku diparut nggih. Mungkin diparut dikai banyu diperes dipek dudohe mungkin dicampur kalih sedikit madu. Niku diombe. Wis to ora lerem niku. Jenengan anu lho. Lara weteng. Mungkin kula niku wong lara weteng niku sing mati cedak kalih kula tak terapi dek masalah lara weteng niku wis to 95% dari orang yang sakit perut datang ke tempat saya kebanyakan sembuh karena saya juga membuka terapi refleksi saraf pijet refleksi saraf kula nggih saged. Kadang nggih enten pasien, kadang nggih boten niku nggih wong sing tak utamakno dodol rujak niki. Niku napa sing dipijet lambunge ngene niki lho ora. Bukan. Ada di sekitar telapak kaki dan samping-samping atas-atas itu wis to. Langsung iki total Anda akan mengalami enak. Nang nek jenengan cedak kali kula tak terapi tak adoh obat tradisional nggih niku wau. Niki nggih bengkowan niku diparut. Nek pun diparut ngoten kan jenengan peres kayak banyu sak gelas napa-napa aja akeh-akeh. Nek bengkowan niku pira ngoten sak gelas diparut. Nek pun diparut bengkowan iki adem niki asli bengkowan niku mboten ngono. Jenengan lara lambung lho, kronis apa ngono diparut. Dijikuk madune, dijikuk banyune diperes mengke dicampuri madu. Niku liyane kula mboten tak dono jenengan. Niki wong ilmu kangge kesehatan tak dono mawon. Jenengan lara weteng. Nah niki tok kula gawane lho kalih niki napa niku krai niki mboten timun sebab
timun niku nggih regane spiral teng ngene kula niku. Timun niku lho nggih regane teng ngene kula niku sekilo niku 14.000. Saiki jare medun karek 10.000 bayangno timun iki lho. Kowe nimbang timun padha karo nimbang watu padha mawon. Niku. Bakul nasi padang niku lho, nggih. Bakul empek-empek, bakul nasi padang. Niku ora wani nggawa timun. Kok roh lek kowe lek lho wong aku ki pegawene bakul nasi padang iki CS ku kok. Ngantek kom takok ning aku. "Bang, apa ning pasar ki ora enek timun ya, Bang?" "Oh, gak tuku timun enek. Timun iku bendina enek akeh kalau. Cuma lek tuku timun terusan ora bati dienggo apa. Lah ya nyugihno karo petani timun karo nyugihno bakul timun. Ben kono beda bosok ning pasar kono dadi pangan karo petanine, karo bakul timun sing ngecer kuwi. Nah, saiki tek adol ki ora lumrah iku ndak ya kok kon nuku dienggo apa. Kaya petanine Bering ki adol ya sak karepe dhewe ugal-ugalan. Engko rek bosok ora payu ya akhire medun dhewe. Nah, dodol ki ya dodol ya didol nanging umume lah. Kira-kira ki petani ki ora dirugikan, kira-kira sing ngedolno daganganem iku ya iso entuk bathi gak. Petani kok terusan sak karepem dhewe rumangsamu dhuwit ning ratan karek ngeruki. Akhire kalau timun do garing-garing do ora payu. Wong sing ngiderno ngono ki ya demoh rek piye. Akhirnya pengecare kan ada do garing-garing do ora payu akhire. Lho, ngono. Iki sing tak tuku kerai ku laen, kerai rada murah iki. Iku ben. Terus kaya petani ngono ki ya dikeki pengertian ben dhek iku ora sakarepe dhewe. Sing ngubengno dagangan, sing ngubengno hasil iku lho ning pasar ora bokai apa-apa ya moh. Terlalu mahal iki ya ora payu, lebih baik ditukokno semangka. Murah semangka, rasane ya enak semangka daripada timun ngono lho. Semangka niki ning pasar sitok 2.000 kok. Gedhe. Kok padakno timun nemen sak mini bodol sekilo 14.000. Ya moh no, sing ngiderno ku lho moh. Dadi yang ini guys, guys aku tak ngguak sampah iki. Iki sampah dari sampah buah. Yo kok mati kok saya sing dari. Sabar, wong dodol iku sabar, guys. Ora sabar wong dodol iki ora entuk duit dadi ya sabar. Wah, putune kok didi. Iki tak guwake ning kene wae. Kalau njiku iklan anune dibotok wedi apa kalau tuwek. Kae lho tuwek-tuwek. Lho. Kae wis tuwek-tuwek botok apa mbok goreng mbok gawe peyek. Kok gantol karo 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 angkus kuwi kok batek tak gradak. Tak batekno tak anokno.
man kalau tuwek anu nek landinge tuwek gas. Iki ber dijiko engko sapa sing dimasak dibotok apa diopo kan yo enak. Oh iki tuwek-tuweke. Oh, alah isek enom sitoke tuwek sitoke enom. Alah gak situ sak sing enom. Sing tuwek yo enak jane kae. Oh, enak sing tuwek. Sik tak gantole sik yo. Tak gantol. Kae sing gampang tuwek. Tuwek iki. Empat. Panen lamtoro guys. Engko kalau nek wong-wong budiket biring nek apa sapa sing gelem botok lho engko petiki digek konten iki lho. Lagi panen lamtoro. Sekian dulu, terima kasih mau berangkat kerja iki lek guang lagi panen lamtoro ki apik-apik iki. Lamtorone tuwek-tuwek iki dibotok apa dioseng apa di payek ya enak. Ayo ning nggonku tak gawe lamtoro.